Allahumma salim wa salim mamang wa pati wa pat mamang wa balik mamang. Nyatangene kalayan agrar pandha muncar Tinoner kekunang sorem sorot hetan padang kasolan acaring purnane kono dasare mangsa katiga Himmohana wengring ujung hancala ya kumalaning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan ing sasana narbuka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit langit budaya luhur mredada tepa palupi sangya ingkang amarsudi teteping dharma mrekautaman Surebdata Pitana Rahayu kang makarya rahayu sagung dumadi nenggih minangka pambukaning kandha wayang purwa mila ginambar miring sinuwerdi winaraden sarwa semu sinamun sanggit ukara sinenggah sinden sendonan gending kekawintan ana kang wantah kelir genelar jagat us binabar lamun layar ginulung tandha kukuting lakon balinca mangka saryane yen ki dalang kang hangesangi gedhog keprak keteking jantung tembang lelagon iku lelakone manungsa nyata bunga susah bejo cilaka wecinaku pinuncit jroning carita sawiji-wiji yen ketebok minangka bumi ya ing konajange titapu jangkara ngayahi urip ing jana loka
lanang wadon gedhe cilik padhang peteng mukti apa mati gilir gumanti sairatri datan pilih papan lan wanci ya mung saloka wecane sarjana sujana mangka lajering carita sapa nandur bakal ngunduh sapa utang kudu nyaur nyilih balekake sing nggawa ngolehake sing gawe kudu nganggo Budi nista hameng angkara cinadhang neraka nanging satu budi suci ning ati kang ginadhang manjing swarga dongeng kuna dadya pangilon ngilokaca ing diri kang becik tinulada kang alaya katenta yaiku sejatine nonton pagelaran wayang Purwa tinggalane para wali sanga sineng lenggahe negari Ngamarta lamun jejuluk Prabu Puntadewa Dwija Kangka Yudhistira yen Narendra guna ngagumna tangendak gunaning jalmi luhur datan ngungkul andhap kan kasoring sesami ambeke sang katong Angendrayana sumur gumuling bumi pinetak andana lopa ya andana lodra Nalendra kang hambek budi dharma yen to ginunggung wiyaring jajan wibawane sang katong saratri datan ana pedhote rantap-rantap sumeblak Sunaraditya cahyani lokali prayoga negari Ngamarta samangke praptanipun Prabu Kresna palsu ingkang sang wonten negari ing Ngamarta ngantos para Pandhawa boten mangertos bilih menika Nalendra Ndarawati Prabu Kresna nanging saetosipun lakuning culika ingkang pripun tak tamunika nata mandura dijuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Kusuma Walikita Jaladhara ya Kakrasana datan kantun panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena Bimasena Bayu Siwi Gandawatratmaja ya Sang Kusuma Yuda Satya Gagah Prakosa Birawa tur Santosa dasar sembadeng warna godhek wok simbar jaja rawisna sakelut sekti mahambara lamun magayuda ora watak kalah kalahin temekaning pati nalika semana ngregancang kaya lintang Bima sekti kang hanuwak tuting naga pasuryang ngregeng anjeng gureng ngresmateni yen pinandeng saya katon kebagusane Sang Bima Sina Satra ambek kendel bandel dasare jujur tenggahing bebener. Sapa dialani sapa pecik den peciki. Andeng-andeng yen mapan ora pernah cinuplak tanpa wigeh sarta ringa-ringa. Dene mabuku Susila Arja tuhu punika pamadyaning Pandhawa kasih Raden Janaka ya Raden Arjuna. Datan kantor Raden Nangkoda Raden Sadewa. Satria sawut jajar dal bumi retawu. Mangkono pangudal mereka wijing lisan Sang Nata Ngamarta Prabu Puntadewa.
wiwaraning warana kang murid pinarwahan penganing tan samar kasarira saharine muruh rahayuning uyut cipta kawraning westi mangkono kang waskita marma den anggayo mangkya drajating praja kawuryan wus sonya Rurah pangreng ukara karana tanpa palupi hati lara silastuti no sarjana kelo kalunglun kala tidha didem tandhaning mati hartaining radening karupan rupeda
Ratune Ratu Utama Patihe Patih Linuwe Pranayaka Tias Raja Panekarit becik parande netan dadi Paniasih kala bandu malah mangkenan ndatra kang ngraribati beto haragane wong saknegara nuwun to mangke Koko Prabu Koko Prabu Indrawati saraupa duka wonten negari Ngamarta. Kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka njeng Koko Prabu ingkang katemben rawuh wonten praja ing Ngamarta. Nuwun inggih Yayi. Dahat katedha kalingga murda. Sepunakipun Yayi Samyaji kula tanpi tangan kula kalih kula kalongaken ing jangga rumesping wardaya manjing wradaging amewah ana bagya kahyuwanan. Mboten langkung nempu dya pastawanipun Kakang mawantu-wantu mugi katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu. Nuwun inggih Koko Prabu cinadong tangan kula kalih kula pundi mugi dadosa jimat paring berkah pangestu paduka njeng Koko Prabu. Andadosaken katentremaning praja ing Ngamarta sumrambah para kawula dasih.
tumunten kepareng lenggah ingkang prayogi sampun ngantos wonten raos ewet sarta perkawet Koko Prabu ing Dwaraka. Inggih Yayi. Kados boten wonten raos ewet sarta perkawet pun Kakang satata lenggah wonten negari Ngamarta karana Ngamarta menika kalengko kados negari Ndarawati semanten ugi Ndarawati karengko kados negari Ngamarta. Kalau ninggih Koko Prabu ing Ndarawati. Koko Prabu Mandura sarapa duka wonten negari Ngamarta, kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk Koko Prabu Mandura. Woi, lah dalah. Kalau nonton ninggih Yai Prabu. Pambage paduka Yai Prabu ing Ngamarta, kula tampi dawa sami-sami. Mboten langkung namung puja puji astuti kula kunjung wonten ngarsa paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kalana ninggih Koko Prabu Cinadong tahan kula kalih kula pundi mugi dadosa jimat paring bekah pangestu paduka Koko Prabu Mandura kula atur nyekecaken anggen paduka pinarak lenggah. Inggih kados boten kirang prayogi Yai Prabu. Kresna kakangku rawuhmu manegara Ngamarta. Aku ngaturake sembah kelawan Kresna kakangku. Werkudara, apa sabab cawuh pemiringipun Kakang? Apa dasare kurang cetha ature Siadi? Mara gage baena sepisan Kasdi. Rawuhmu manegara Ngamarta, aku ngaturake sembah kelawan Kresna kakangku. Kok sik to? Dengaren kok Siadi nyembah kelawan pun Kakang. Tak dengarekake kowe nyembah kelawan pun Kakang. Ing mangka lupya kang wis aja ta jamahe para manungsa kang sembah kelawan Siadi. Nedeng dewa wae kang nampa sembah Siadi muhung sang ruci dewa ya sang marhadi kingrat ya sing gawe urip. Pangene ya Yai Sena nyembah kelawan pun Kakang. Cetha mono mau sembah ora kandas batin ya Di. Ya sembah Yai Sena sing ora lahir kandas batin. Pun Kakang duwe rasa sujana, mengko gek ban nyembah kelawan pun Kakang ana apa-apa sing kok pasrahke pun Kakang. Ya bawane para pinesepuh ngenake tiasing para muda, ora ketang sesak rasaku, sembahmu tak tampa. Pangestune pun Kakang wae tumuli tampan ana Sena. Ora sudi aku nampani. Wis ing atase ado-ado digaweke pangestu kene ora gelem tampan iki sebabe apa? Kang mengkono surasane adil. Adile mapan ono ngendi? Jriteng kakangku nampani sembahku dadak nganggo perceka. Cetha mono jriteng kakangku sing nganggep sedulur karo Werkudara ora lahir kandas batin. Ya penganggepe jriteng kakangku sing ora lahir kandas batin. Pangestune jriteng kakangku apa bisa mulyake uripku. Weh, gedhe cilike males bocah iki. Kresna, wonten dawuh. Sembahe wong dosa kang aduk kodo iki tumuli tampan ana yen ora mbok tampane ora urung geger. Tara apa? Sembahmu lahir kandas batin tak tampa ya Di. Gelem ora gelem pangestune pun Kakang wae tumuli tampan ana. Ora ana jamak lumrahe nampane pangestu dadak nganggo dijiat-jiat. Weh, bener kowe. Nampane pangestu ki ora usah dijiat-jiat. Beda karo nampane amplop ngono kae. Pangestu kok dijiat-jiat. Wah. Mburi-mburi kuwi anggere mung pangestu apa ngono ae. Wis ora cetha blas. Bayono matur sing becik Werkudara. Gelem ngono ora gelem ya ngono. Kresna tampan ngono. Yo, Yayi, tak tampa dadi denatune pun Kakang. Panjenengan Kakang wae tumuli tampan ngono. Yo, lah gegem dadi kuwatanku. Bule kakangku bahasaku katura. Bule kakangku bahasaku katura. Koko Prabu, piye? Koko Prabu Mandura dipun bagian kadang kula Yai Sena kok kendelan kemawon sebabipun menapa tak jarak ora tak wangsuli. Lah nggih sebabipun. Mongkala Werkudara ora ngerti jenengipun Kakang. Nata Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Kusumali kita Jaladara ya Kakrasana kuwi jenengipun Kakang. Jenengipun Kakang iki pirang-pirang ora disebut nang malah sirakanipun Kakang diucapke sak nggon-nggon. Werkudara matur kados pundi? Boleh lho coba prasengkring kaya ngono kuwi. Tara apa?
Balenana matur sing becik man Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura kuwi kadangku tuwa. Aku ngerti watake Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mau ibarate kaya kawongan malam yen kena dem tumuli kempel, yen kena panas gelis ajer. Ndungkap pengendikane Koko Prabu Mandura yen mireng tetembungan bule, Koko Prabu ki sirikane yen ana tembung bule. Mula eling dieling nemungna sepisan iki wae, kowe matur ngersane Koko Prabu nganggo tembung bule, besok aja kok bali tembung bule. Wes kowe iki malah ping bola-bali iki piye to kuwi? Wah, Werkudara kono pisan malah kula ping bola-bali. Angkah kula menika sepados cetha. Cetha ora cetha ya ben. Lah cetak-cetake barang iki ngopo? Dara apa? Balena matur sing becik. Gelem ngono, ora gelem ya ngono. Yen ora gelem jotosan bakal tak wujuti. Lah, eleke ngono kuwi lho. Wong tuwa teko kene kok disuga jotosan ya tak tampa. Pangestunipun Kakang wae tumuli tampanana, tak gegem dado kuwatanku. Kula pun Janaka ugi ngaturaken suwing pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu Ndarawati dalah Koko Prabu Mandura. Ya Dimas Kaipe tak tampa Nyai. Pangestunipun Kakang wae tumuli tampanana Arjuna. Inggih, kula pundi mugi dadosa jimat. Ya Janaka tak tampa pangestuku wae tumuli tampanana. Inggih, kula pundi mugi dadosa jimat Koko Prabu. Kula pun nang kula ngaturaken suwing pangabekti mugi kunjuk. Inggih. Kula pun Sadewa ugi ngaturaken supaya bekti mugi kunjuk. Ya. Yai nang kula Sadewa uga tak tampa pangestuku wae tumuli tampan. Ya, Kembar tak tampa. Pangestuku wae tumuli tampan Kembar. Nuwun inggih kula pundi mugi dadosa jimat. Nuwun inggih Prabu kula pundi mugi dadosa jimat. Yai wonten ing dawuh Koko Prabu Ndarawati. Mestine kemawon andadosaken kagiyating penggalih karana suwanipun Kakang Ndarawati menika sengkan-sengkan datanpa pepoyan, sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Kejawi wonten raos kentan bangkit pepindhan, bot-botipun sami paes mboten pepanggihan dumateng kadang kula para Pandhawa dumadakan Yayi. Pun Kakang Dayadasa wonten negari Ngamarta estunipun kula badhe nyuwun senjata pitul dumateng Paduka Yai Samyaji. Andra ingkang puspitarum kasiring samirana mrih sekarang kadung ngas kandanyo maweraras renaning adriya Duh, Koko Prabu, jejimat punden kula saha pengayoman kula. Dene Paduka rawuh wonten praja ing Ngamarta saengtos wonten pigatos menapa monggo kula aturi paring dawuh dhumateng Kang rayipun Puntadewa Koko Prabu Ndarawati. Yayi wonten ngadhawuh.
Ing ajeng sampun klaturaken bilih swanipun kakang menika nuruti derenge raos. Nuruti derenge raos. Inggih, Koko Prabu. Ngantos pun kakang kedarang-darang sowan dumateng negari Ngamarta saektosipun negari Ndorowati wedha menika nampi welaking Bathara. Ndorowati nembe ketaman pagebluk Mayangkara awis sandhang sarta boga. Bencana alam maneka warni wonten negari Ndorowati kadosta lindhu nggonjengaken negari Ndorowati. Gunung sami jeblok banjir bandhang wonten negari Ndorowati. Pun kakang ngantos ngupadi inggih ngupaya para pinter, para sujana sarjananing budi. Sedaya ing kula tindakaken kula wau cabar gagar wigar datanpa dados milayayi. Daya-daya pun kakang saha wonten negari Ngamarta. Wangsiting Jawata dhumateng pun kakang Ndorowati bilih negari Ndorowati saged waluya jati temah nirmala menawi negari Ndorowati dipun tumbali pusaka Ngamarta pusaka Jamus Kalimasada milayayi sawanpa dhumateng negari Ngamarta estunipun badhe ngampil pusaka Jamus Kalimasada kinarya tumbal wadahe negari Ndorowati. Para depan tamasumula hamadangi jroning pasarean ngenane wadana aremu kalingan hangrangan sang syamana hangkong sangat yamanang kung sumung kemeguling sang kakung rapo babwe mane manulun tadah runde Kota Tarito mangkono. Wong agung ing Ngamarta sigra hunjal huswa. Rantaping galih mrucut saking penangen-angen bilih pamundhut Kang Raka Indrawati tetela pusaka Jamus Kalimasada. Kinarya tumbal wadhal negari. Dados sakala mangke geger pasiban jaba kaya klebon jajal. Wiswanipun punokan Petruk dalam punokan Bagong minggah tinggi negari Ngamarta andhatos kagiat samya mulat. Sang samar pamoreksa sinakmaya winah wengasami sinimpen ataleng ing kalbu pambukane saking nyeplayabe ngaluyut
minggah singgil negaring Amarta. Lah punika Panakawan Kelurahan Petruk ya Kelurahan Kantong Bolong, ya Runggung Jiwang, ya Sura Gendela. Mila winasinan Kelurahan Petruk tegese Petruk wong bagus dhewe wong sak donya. Mengkono bojone Petruk yen ngalem. Kantong bolong, kantong wadah bolong wis ngarani. Tegese yen ora Petruk pinter golek ning ora bisa nyimpen, ateges boros. Contoh kaya yoga. Runggung Jiwang tegese dedeke Kelurahan Petruk yen wong loro mertanggung nanging wong siji malah kedawan. Ingkang pere muntat lan menika Kelurahan Bagong ya Kelurahan Bawor ya sang kecepot. Mangkono pangudal mereka wijing lesan. Irem kembang popong tratepeng rarayungan pelem kadung tumelung manglung manggut-manggut asri yen tinulung akarya sengsem kang tumingal ingsun mas madhakake kaya Panakawan Petruk ngadhep ana ngarsaning ingsun padha winantu karaharjan pisuwanmu Panakawan. Inggih sinuwun. Raharja pisuwan kula mboten langkung kula ngaturaken suwe pabekti mugi kunjuk. Ya Panakawan dak tampa kepenak nunggu mulungguh ya Petruk. Inggih kados mboten kirang prayogi. Bagong padha slamet. Inggih wilujeng. Ana parigawe apa jeneng sira ngadhep ana ngarsaning ingsun Panakawan enggah matur kelawan jeneng ingsun. Inggih. Kula kepareng matur kan Paduka sinuwun. Saderengipun kula nyupamunten ingkang ageng dene kula kumamantun Cumantaka minggah tinggil negaring Ngamarta ing mangka mboten katimbalan kan Paduka sinuwun Ngamarta. Iya ora dadi ngapa Panakawan. Inggih. Saderengipun kula matur ature kakekne Semar badhe kula terakaken amargi kula menika dipun utus kalih kakekne Semar. Kowe dikongkon wong tuamu Kakang Badranaya. Inggih. Kinen matur kan Paduka sinuwun Ngamarta. Iya piye Panakawan? Nanging nuwun sewu kula wangsuli ature kakekne Semar badhe kula terakaken supados boten wonten undhaking pawarta sudaning titipan. Tembung undhaking pawarta sudaning titipan. Nggih. Nuwun sewu ingkang dipun wastani undhaking pawarta upaminipun ler desa menika wonten sawer agengipun namung sak driji. Kabar kala wau ngantos dumugi kidul desa
menawi lir desa menika wonten sawer agengipun sak pupu. Kabar kula kan duduke etan desa menawi lir desa menika wonten sawer agengipun sak glugu. Dados wiwitan kanthi duduke pungkasan menika boten cocok kan kawontenan ingkang saknyatanipun. Menika ingkang dipunwastani undhaking pawarta. Banjur sudaning titipan adaan saking inggil menika grojok-grojok dumugi ngandhap menika kricik-kricik. Lah menika sudaning titipan. Iya Petrus sak banjure. Rening kakekne Semar medal menika dados pamong inggih dados lurah ing Kelurahan Karangkadempel. Medal menika kakekne Semar menika badhe bangun wewengkon sarta wilayah ing Kelurahan Karangkadempel mila diwastani bangun Gedhong Kencana. Gedhong Kencana menika mboten kok gedhong kang magrong-magrong kencana sakanipun saking mas menika mboten. Nanging saentosipun Gedhong Kencana menika namung sanepan bilih wedal menika kakekne Semar menika badhe ambangun wewengkon sarta wilayah ing Kelurahan Karangkadempel kados to. Margi-margi ingkang rusak menika sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakekne Semar. Papan pawiyatan tegesipun sekolahan inggih sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakekne Semar. Papan panembah dumateng ngarsane Gusti kang akara jagat musala masjid gereja sedaya sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih kakekne Semar. Nanging nuwun sewu gandeng kakekne Semar kula bau saking dasaripun nggih sarwa cingkrang mila pembangunane kakekne Semar menika kendel sebab menapa biaya cupet.